Hyang Suksmana mangadi luwih payungana marang jagating Prabu Duryudana sumrambahe marang para bebrayan agung ing negara Ngastina. Bapa Panemban ing Sukalima, Bapa Panemban Begawan Durna. Lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela wonten dawuh nger anak angger Prabu Duryudana amiji pun bapa ing Sukalima. Bapa Panca Ari Kawuri utawi gangsal dinten kepungkur kula pun Suyudana angutus duta saking negari Ngastina kinen angin tunaken wujudipun Kintaka utawi Nawala wonten ing pertapan Sukalima. Ingkang wosing Kintaka supados Bapa Durna kepareng rawuh wonten ing praja Ngastina. Awit keng putra ing Ngastina kepingin sapet jagong catur netra kalian paduka Bapa Panemban. Kok sajak wigati to ngger anak Prabu? Lakar kasinggihan Bapa. Karana badhe wonten babakan ingkang badhe kula rembak kalian paduka Bapa ing Sukalima. Oh mekaten ngger. Lho nggih Bapa. Menawi mekaten sumangga ngger. Kula aturi paring dawuh wonten babakan ingkang pundi denepun Bapa kasuwun prapta dhateng negari Ngastina mriki. Jer nyatanipun kula mapan wonten Ngastina mriki jinejer dados paranpara. Mbok menawi mangke menawi wonten reribet pun Bapa saged angudari, menawi wonten pepeteng pun Bapa saged nderek amadangaken nggih. Bapa Durna nggih sembah nuwun. Mekaten Bapa sayektosipun kula tinangisan kalian keng wayah pun Lesmana Mandra Kumara. Awit kang wayah Lesmana Mandra Kumara ing ripalenggahan sak mangke nembe nandhang Kunjana Papa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Nger Kunjana menika tegesipun edan, Papa menika lara kedanan. Sinten ingkang dipun penggalih kang putra nggih? Lesmana Mandra Kumara kedanan kalian sinten? Bapa wonten dawuh rinten pantaraning dalu boten wonten ingkang tansah gumana musik wonten penggalihipun pun Lesmana Mandra Kumara kejawi putri ingkang mijil saking pertapan Cemara Gading atmajanipun Begawan Jayeng Sabda ingkang hasesilih Endang Jayeng Resmi. Bapa
dadi atur-atur miturut anut semarah mring Gusti dene Sidim yang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bantara rinarepan mring pro abdi lole. Wah inggih, Nger. Jernyatanipun Kang Putra Lesmana Mandra Kumara nggih sampun ngancik diwasa. Sampun trep mbok bilih gandrung kalian salah satunggaling wanita ingkang dados gantilaning manahipun Kang Putra pun Lesmana Mandra Kumara nggih anak Prabu. Lajeng kersa paduka anak angger Prabu Duryudana kados pundi? Bapa gandeng indang jayeng resmi menika atmajanipun Brahmana kula pitados Duryudana percaya mbok bilih ingkang anglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara inggih sami brahmananipun menika tartamtu badhe dipun tampi dados cekak-cekapipun kula kinen lumarap wonten pertapan Cemara Gadengger lakar kaluhuran bapa boten kok nama Duryudana menika merintah dhateng paduka Bapa Durna menika boten nanging rabi napa mbotenipun keng wayah pun Lesmana Mandra Kumara badhe kula borongaken dhateng paduka bapa ingkang dados dwija utawi guru kula Kang Sarta Bapa Durna ing Sokalima ingkang jinejer dados paranpara dhateng negari Ngastina menika Bapa Pademan Durna. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh ngangin ngendi nggone miwang galing kanggung inggih Nger inggih samendang tan wonten ingkang karempit dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana kula pun bapa ing Sokalima sumadya lumarap ing pertapan Cemara Gading saperlu angebun-ebun enjing Anjejawah sonten nglamaraken putra Ngastina pun Lesmana Mandra Kumara nggih. Matur nuwun Bapa. Kula sampun kengkenan patih Sengkuni kinen marintah para Kurawa supados
supados ngombyongi tindak Paduka Bapadurna. Makaten, Nger. Lho nggih. Lajeng Bapadurna kepareng bidal wekdal menapa, Nger? Mboten ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Kula badhe bidal dinten menika, Nger. Anyaring sintrang ingkang samirana, mugi-mugi gegayuhanipun King Putra Lesmana Mandra Kumara anggenipun kepengin palakrama kaliyan Endang Jayeng Resmi sageta kasembadan sageta ginayuh nggih anak Prabu Duryudana. Sembah kula ingkang wiring jengkar Paduka Bapadurna. Prataruna Angudya sanes karepaka sangun ing kumati marsudi ing kawruh kang akeh gunane bisane sembadut raden ana jare balong kabaran mbok bilih Paduka sinuwun Prabu Duryudana utusan Pandhita Durna ing Sokalima supados anglamaraken Kang Putra Lesmana Mandra Kumara nglamar putri saking pertapan Cemara Gading atmajanipun pun Begawan Jayeng Sabda ingkang asesilih
Endang Jayeng Resmi menika menapa leres sinuwun Banowati pancen kepara nyata kok saged paduka perintah dhateng Panemban Begawan Durna kados pundi dasaripun kados pundi wewatonipun kados pundi sinuwun kandhane Pati Sengkuni murih prayogane lan murih kasembadane kudu nganggo cara kang kaya mangkono Banowati dasare awit si Jayeng Resmi kuwi anake Brahmana tartamtu saya gampang yen to sing anglamarake ya padha-padha wujuding Brahmana Banowati yo percaya kok karo Pendhita Durna karo Pati Sengkuni wong loro niku padha mawon tukang ngentekne dhuwit negara ora sah dadak kakean sing dirembuk ora sah dadak kakean gunem kang tanpa guna paduka kok pitados paduka kok percaya karo wong loro niku kowe iki angger-angger kok mesti kleru angger-angger Duryudana nglakoni nindake apa wae mesti kleru ana ing panyawanging Banowati mboten kok nama kula ngomongaken sinuwun Banowati menika matur witing klapa saklugunipun menawi paduka paring kapitadosan nyuwun sewu setunggal dhateng Pendhita Durna angka 2 Pati Sengkuni angka 3 munggahe Kakang Angga Karna Basusena nek wong telu iki dikongkon kok nganti entuk gawe ora ujar ora kaul kula uda ngubengi alun-alun nek mau ngucap medeni men kanten gegon apa mboten nek gego kula Lesmana mesti rabi nanging yen tetep percaya yen tetep puguh percaya karo Durna Sengkuni Basukarna mawut Bandhanegara hangut dari yas riwut Rawati rawat wawati wati lamun kauningan mring sang ambak ngumalati tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti nyun sewu sinuwun paduka menika kekiranganipun babar pisan mboten nyarwe dhateng tiyang estri kamangka gotek ing akathah ngandharaken yen to garwa niku sigaraning jiwa nek karo bojo ki ora gugu nek karo wong liya malah gugu yen to bapa Durna wurung paman Sengkuni wurung Banowati duwe paugeran duwe gagasan apa duwe panemu sing kepiye kantun paduka pasrah dhateng kula menapa mboten lho sing kok karepake pasrah lire piye menawi paduka sinuwun paring kapitayan dhateng Banowati nek nganti anak kula pun Lesmana ora sida rabi mangketok driji kula lho edan kula waras ora ngono aku ngomong edan ki gumun kowe kok elok temen yo wis dadi bojone pirang-pirang taun kok gumun ngugumune ndak gur nglegani atine tok sinuwun piye Banowati ayo saiki matura mara gage tak takoni upama perkara iki kok pasrahke marang tak pasrahke sakwutuhe marang kowe Banowati nganggo cara sing kepiye nganggo sarana apa njaluk tulung karo wong sing kulina nyambut gawe mesti rampung ngoten
golek wahyu kelakon, golek kanugrahan kasembadan, tur toya nate dadi jagone dewa. Sapa kuwi? Janaka. Iya. Lambemu nek dienggo ngomong Janaka kok leh pantes. Lah sampeyan wis sujana napa mengatan kali kula? Siji kuwi dulur, loro kuwi rombongan. Apa ya nek tinone rombongan nak mangan rombongan? Iya. Heeh. Iya. Lah banjur karepmu saiki piye? Nggih sowan dhateng Madukara to. Njaluk wektu pirang dina? 3 wulan. Suwi mendek. Lah Janaka tukang lunga, nggih nek ketemu nek mboten kan nggih kudu ngranti. Sesasi ae, mboten saged. 2 sasi. Nggih 3 wulan niku. Nek mboten 3 sasi, Lesmana gagal sing dijangka ora sida rabi kula mboten tanggung jawab. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang yuwa kulining arti musik Banowati kados pundi upama tak lilani budalmu pura sesuk sakniki kok sesuk-sesuk iki dadak ngenteni apa ora mudeng jaman saiki iki dalane gampang macet kok sesuk upama kowe rono sing ngeterne aku ngono piye? Lesmana ora sida rabi ora apa-apa. Ora ning ngono to. Kowe iki ditutne bojo kok leh risih ngono lho. Mboten ngaten. Lah wong jenengan piyambak ki wonge ya ngantukan lho. Ngendak kula dadi juru gugah kemawon. Pareng nyuwun pamit sinuwun. Kosik to kosik. Sing kok sambati sapa mau? Janaka. Yen Janaka sing tumandang mesti kasembadan. Lesmana sida rabi karo Jayeng Resmi. Ya. Yen ngono tak lilani. Kepareng nyuwun pamit badhe teng Madukara. Ambung sik. Yo kaya renek wektu wae. Hah? Kayak selak kiamat ya ta. Pareng sinuwun aja wal kaprayitnan nggih. Mangkya darajating praja kawuryan mus sonya ruri jika saupama jemah prurah angrehing ukara karana tanpa palupi Parang nyuwun pamit iya. Nyuwun tambeng pangestu.
Warangka dalem negara Traju Trisna. Iki Patih Pancatnyana. Pokok belum Paman Patih Pancatnyana.
rumah wayun pancat nyanagara rupa mangesos kadyangin pang sempal kaprapal silo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi perca manik sejatining alam kang tiruding jagat. Togok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Ndara Buma Narakasura amiji sowanipun kang abdi pun Togok Tejo Mantri. Apa dene kowe? Milung Sarawita. Dawuh juragan. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana sing jujur. Nggih, tanglet babakan napa? Upama aku rabi meneh no kira-kira pantes apa ora? Hah? Run? Upama aku wayuh ana patut apa ora? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa sinuwun. Babagan apa? Mongko paduka sinuwun Prabu Buma Narakasura lenggah dampar kedaton ing praja Traju Trisna. Sinisian garwa miyang Prameswari nenggih Kanjeng Ratu Agnyonawati. Kekiranganipun menapa Gusti Ayu Agnyonawati ewadene paduka sinuwun badhe palakrama malih. Nyuwun sewu, Kang abdi pun Togok Tejo Mantri mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Ning kula niku ora kena botsih, tegese kudu ngerti sebabipun menapa. Dene paduka sinuwun Prabu Buma Narakasura niku pengin palakrama malih. Kok nun. Marmane panjenengan ingsun duwe gegayuhan bakal palakrama maneh, bakal rabi maneh. Awit pangsiting dewa kang dak tampa. Bakale lestari anggonku lenggah dampar keprabon ing Traju Trisna. Traju Trisna bakale dadi negara sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja lamun to aku Sembada Garwa. Prabu Buma Sembada Garwa wanita saka pertapan Cemara Gading. Putrane Sang Begawan Jayeng Sabda kang wewangi endang Jayeng Resmi. Wangsiting Bathara kang dak tampa Jayeng Resmi mau tata gelar lair. Tata gelar lair mung wujuding wanodya ning sejatine pengawakaning wahyu kamulyan sejati. Nggih, kula setuju niku. Kula setuju jenengan rabi malih, kula cocok, kula sarujuk. Ratu sugih kok. Ya rabi meneh wis sak pantese, wis sak trepe. Operator sound system wis rabi meneh kok ya. Pripun? Lajeng ngersa paduka kados pundi?
Menawi paduka sampun kasembadan garwa Endang Jayeng Resmi, napa lajeng Traju Trisna menika badhe dadi negara sing mulya, gemah ripah loh jinawi. Kuwi sing dadi gegayoanku. Nalendra utawa ratu kuwi mesti mikirake kawulane. Dina sakmengko praja Traju Trisna kang kena aradan kena lelara pagebluk mayangkara. Wangsiting Bathara bisa temah Waluya Jati temah Nirmala. Lamun to aku bisa mboyong Endang Jayeng Resmi. Oh nggih. Matuk niku. Negarane tentrem, kawulane ngayem, kedunungan sinten mau? Resmi. Iya. Nah, cocok. Ngenek kasembadan rabi gek wayangan meneh. Ayo. Lajeng ngersa paduka sinuwun Prabu Bama kados pundi sakniki? Paman Patih Pancatnyana. Kula wonten dawuh nggih. Sinuwun angger Bama Nara Kasura. Perintah Nawadyabala kang pepethingan syukur isa budal kabeh, ora isa mangkat kabeh ya sing isa bae. Nggih. Saged kabeh niki. Bagus yen pancen kaya mangkono. Dina sakmengko panjenengan ingsun bakal sowan ana ngarsaning Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Jemara Gading. Tumuli tak tembung Jayeng Resmi kudu dadi bojoku. Muga-muga Traju Trisna antuka kamulyan, antuka katentreman. Benjang menapa bedalipun anak Prabu, besok dadak ngenteni apa muga-muga tansah entuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Budhalo dina iki Paman Patih Pancatnyana dawuh dhateng sendika nggih.
Yo, maju. Yo.
Ayo padha budal Wadyabala negara Traju Trisna. Pa. Pa. Po. Awas yo. Tao. Alah ucul. Oh ayah oh. Wah ayah. Oh. Wah ayah. Was ơi. Pa. Ê. Wow, was ơi. Udut sik. Oh, adalah. Wah. Rokoke dalange durung. Wah. Suwe ora metu. Mumpung lumpuk cah cilik-cilik iki. Bensuk nek do sunat nanggape dalang akbar. Ditoke demit-demite. Akbar Mastrip lho ya. Ada yang ada dadi wong kok kabotan sirah ya ada mlaku tek ora imbang kaya ngene ada malih ngantukan ngene ada
ing Srampang Mojo. Aku mbiyen mati taliku rambuk uculi. Den moten. Kamsia. Padrang pendet leng-leng ramyaning kang sinar tansah santi konco mringang aku sasongko kumenyar mangrenggo rumeng buri Yang
ruming mulai